200-an apa 300 aman 50-an gitu, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam goib sejati senusantara dengan channel Mbah Goib Beraksi. Kita akan membuka suatu peristiwa, yaitu masalah soal tuyul yang selama ini selalu gempar di dalam masyarakat. Dan dengan itu nanti kita akan biasa dengan Mbah Goib tercinta yang akan memuak apa sebenarnya tuyul itu bekerja bagaimana, dan nanti kita panggil Mbah Goib tercinta. Ini pemirsa, kita akan mulai. Ketawa, guyu sing tegek. Nah, ngono lho. Gimana nih, Pak? Di pemirsa? Tuyul zaman saiki. Oh. Tuyul zaman sekarang, Mas. Oh, itu yang tadi saya katakan, mulutnya tetap mencong ke sana ke sini, tapi posisinya dia punya sungu satu. Yang ini? Telinga, iya. Bisa langsung ditanya. Telinga sini ada sungunya satu. Oh, iya. Terus dia pakai kalung. Benar yang dikatakan. Pakai kalung simbolnya. Oh. Biasanya itu kan kalau yo karo guyon. Kalau tuyul zaman sekarang bisa jajak bercanda nggak, Pak? Bisa. Coba buat ngobrol-ngobrol. Oh, mau ngobrol. Ah, ya apa? Ini. Ah, kowe iki saka ngendi? Tak takoni. Oh, saka kidul kono? Daerah kidul, daerah selatan itu ada yang namanya gunung. Ah, saka ngendi? Gunung saka ngendi? Gunung ngendi? Ya, di sana tetap namanya Gunung Tuyul, Mas. Oh, Gunung Tuyul? Iya. Oh, Gunung Tuyul ini daerah selatan. Daerah mana itu? Sleman sana, Mas. Oh, itu. Iya, ada banyak di sana. Khususnya di sana juga ada. Beda nggak perjanjian sama nanti? Beda, Mas. Coba, iya. Mbak, ditanyain Mbak. Biar pemirsa Nusantara tahu antara tuyul yang dulu sama tuyul sekarang. Ya, kalau tuyul zaman bisa ditanya, Mbak. Kalau zaman tuyul zaman sekarang ini, Mas, dia juragane yang punya tuyul, yang ngingu tuyul itu, tuyulnya mau diselentik, dia nggak merasa sakit. Oh, apa? Yang sakit itu ya tuyulnya sendiri. Oh iya, mulutnya memang benar-benar agak merah gitu ya. Dia punya kekuatan. Dan tuyul zaman sekarang ini mau posisinya itu apa itu? Misalnya dia mau ngambil uang ke orang lain, biasanya orang yang juragane yang punya tuyul itu lewat depan rumahnya. Oh, ngopo kok dibuka-buka karo Mbah Goib kok meneng wae? Mbok diseneni Mbah Goib. Ora wani karo Mbah Goib ngopo? Ora wani karo Mbah Goib. Ngopo? Wedine ling ngopo teko ngomong? Sekali njipuk piro? Piro? 300.000. Oh, nah, itu. Mbah, zaman sekarang itu 300.000. 300.000 1 juta bisa, Mas. Bisa. Iso. Nek kowe sing 300.000 nang. Ah, kowe melu bosmu ki biyen piye awale? Ning degek ngono lho. Nah. Kalau memang ya namanya. Oh, rada gaya sithik. Nah, zaman sekarang itu gini, Mas. Gimana, Mbak? Dia posisinya nggak bisa anteng. Oh, usil terus. Tetap usil kayak joget kayak gini-gini, seolah dia itu kalau begini interaksi kita gini seperti ini, dia kan lagi kayak mengeluarkan kekuatan. Siapa tahu saya nanti disalahi atau diselentik atau gimana. Dan posisi dia selentik gini, yang punya nggak sakit, dia juga nggak sakit. Nah, itu kenapa Mbak anehnya sih yang sekarang walaupun dia misal di tabok di apa kok nggak sakit, dan yang soalnya dia juga mempunyai kayak tembus gitu. Yo, tembus. Jadi misalnya kayak dipukul gini ya bablas gini gitu. Oh, ngono ya? Iya, kalau zaman sekarang. Ah, kowe modele piye? Nek karo juraganmu njaluki apa? Ngempeng. Ngerti ngempeng ora? Apa? Eh? Musuh juragane. Heeh. Ngono. Ah, juraganmu wong endi? Eh? Ana. Ah, kalau kok lucu kowe. Kowe ki karo sapa kowe? Juraganmu ndek pira? Karo kowe iki ana ndek pira? Eh? Ana telu. Ah, telu? Biasa guyon-guyon? Heeh. Heeh. Ah, nek wong telu njaluk nyusu juraganmu piye? Rebutan. Gantian. Oh, gantian? Heeh. Rata-rata kancamu njukuk pira? Nek duit Liyane ana sing 1 juta. Ana 1 juta? Apa lanang apa wedok sing 1 juta? Lanang. Ya lanang? Heeh. Padha. Heeh. Kowe ora ndek kanca wedok? Oh? Mah. Ora duwe? Kok ya lucu kowe. Oh. Sesuk dijumuki ning ndi wae? Ning omah, Mas. Hah? Omah-omah. Omah. Ya kowe ora mandang omah kuwi omahe wong sugih apa wong ra duwe. Sok jipuk ngono. Apa piye? Ora peduli? Ora Hah? peduli. Sing penting dikon Sing bosmu ngono. Sing penting oleh Oleh duit. Oleh duit. Nek misale kowe bali ora oleh duit, Nah, kuwi piye? diseneni apa ora? Nani? Lha nyeneni piye? Yo ora dipakan. Ora disusoni ngono. Ah, pakananmu selain susu apa? Yo panganan ngono kan. Apa? Panganane apa? Hati, Mas. Oh. Hati pitik atau Oh, ngono? hati apa, itu hati, Oh, itu pemirsa. hati kelinci gitu. Kalau tuyul zaman sekarang itu, pemirsa, dia kalau dikasih sama bosnya itu kadang kalau nggak nyusui ya kasih hati ayam atau hati kelinci gitu Iya, ya. hati kelinci, biasanya hati kelinci. Itu marah nggak, Pak? Ya kalau dia nggak marah. Oh, ora nesu ya? Enggak. Ah, kan ora Enak, nyusu. enak lah. Enak ndi karo nyusu? Eh? Enak itu. Enak nyusu? Hah? Oh, enak nyusu toh. Ah, kowe iki pakaiane nggo apa? Eh? Koloran. Ming koloran tok, apa capetan apa koloran? Misalnya kayak kolor. Eh, ngono kuwi. Heeh. Ah, kowe nek njupuk dhuwit, duwite sing kaya ngendi? Tak takon. Ya digawa. Ah, lek nggawa ki piye ben ngerti wong kuwi. Eh? Jembet ki ngendi? Buri kene. Heeh? Wis ora ngerti? Ora ngerti. Heeh. Oh, gitu ya, Pak. Beda-beda berarti mang sang sekarang sama dulu beda. Iya, Mas. Itu jadi Nah, istilahnya dia kalau disembunyikan. Iya, kalau tuyul zaman sekarang posisinya rumah itu tempat untuk menyimpan uang. Kalau orang Jawa dulu dikasih bengko-bengkle atau apa, itu kalau zaman tuyul zaman dulu seperti yang tadi itu posisinya dia udah nggak berani ngambil. Tapi kalau tuyul zaman sekarang yang zaman zaman milenium ini mau ini tempat uang itu dikasih bengo-bengkle atau raja yang tingkatnya asmaan, itu dia tetap bisa mengambil Nah, inilah. uangnya, Mas. Kita sekarang tanya, Pak. Ya. Dia itu tak punya apa-apa biar rumah rumah itu aman daripada dia gitu. Apa? Sing mbok wedeni Sing mbok wedeni apa? Ben ra iso njupuk duit. Ben kowe iki nek kowe ora wani mlebu, ora Ah, wani kuwi apa? Cedeki. Iya, apa? Mbah kok itu cedeki. Gus sapa dikek ngerti. Kayak bawang Bawang, diulek, dulek terus Bawang diulek, kayak lawang. Kayak nduk lawang wis ngono tok. Karo mriko. Mriko. Oh, ming ngono itu kuwi tok loro. Ah, engko lek kowe ngapusi. Ora. Engko njur hangat lihat buri. Karo buri dikei. Oh, ah to. Mau nek aku ora takon, Rumahnya dikelilingi to, Mas. Oh, berarti dikelilingi ben kowe ora iso mlebu. Heeh. Nek mung dikeki mrica tok iso mlebu. Bisa mlebu. Tetep iso. Ah, kok gaya? Tetep toko biasa njumuk duit. Ah, kowe nek njumuk ki piye? Kok mesti sing ilang nang tengah ki piye? Bener apa ora? Heeh. Ngopo ora njukuk dhuwurnya sete? Ora. Ora? Ya sing tengah. Kowe mesti mlaku karo gaya kae to nek njumuk duit. Heeh. Toko dijimuk ngono. Heeh. Ah, nek kuwi kowe le njimuki karo juraganmu mlaku-mlaku apa kowe lunga dhewe? Aku lunga dhewe. Dhewe? Amin ajur juraganmu piye? Ming esuk dudohi kae. Oh, esuk ki oh, jadi Kalau pagi dia bosnya itu jalan-jalan sore sih. Ya, jalan-jalan. Terus? Nanti ke rumah kae. Makanya juragannya, tapi cuma dia memandang rumahnya yang mau akan Ngono? Jadi sasaran gitu. Oh, gitu, Pak. Jadi terus dia pulang, baru dia nanti terus ambil uang yang dituju. Nah, itu Kok ya sak-sake lho, beberapa Jimu? menit saja. Ora nang wong sugih tok. Sak-sake. Ah, nek saiki, nek aku kok kan nek kowe ngerti to nek zaman saiki ana ATM. Ora. Akeh ngopo? Kok ora iso mbok jimuki ngopo? Ora iso mlebu. Ayo ngopo tak takon. Kok ora iso Ono mlebu? apane? Ono apane? Kaya ana sinare. Ha sinar apa sing mok sok weruh? Padha kabeh ora? Beda-beda. Beda-beda. Oh, nek nang pasar kowe iso njimuk ra? Ora. Lah ngopo nek nang pasar ra njimuk? Ora dikon. Ah nek misal dikon, kowe njikuk nang pasar. Ora dikon. Oh, misal juraganmu. Kuwi sok-sok juragan lanang apa wedok? Lanang wedok. Oh, teko lunga golek mangsa duit, ngono. Heeh. Oh, gitu, Mbah, ternyata, Mbah. Iya. Oh, tapi kenapa nggak di pasar, Mbah? Tetap Ya, di rumah-rumah, Mbah. Ya kalau di pasar sebenarnya ya tetap kalau disuruh dia ngambil ya ngambil. Tetap ngambil. Iya. Tapi kan kalau yang namanya orang di pasar itu kan orang jualan belum selesai sampai sore mau tutup kiosnya atau warungnya kan dia nggak memahami hitungan uangnya berapa hasilnya, berapa modalnya. Oh, Jadi gitu ya, Pak? hilang 100 ditang 50 nggak tahu. Ah, nek dia itu, Mbah, ditanyain, Mbah. Ambilnya kalau misalnya 300 itu harus yang ratusan apa 300 sama 50-an gitu loh, Mbah. Berapa piye? Piro? Jipuk iki saka siji po loro. Soalnya kalau di zaman sekarang, Mas, itu bisa sekali misalnya 100.000 itu bisa ngambil bawa 3, bawa 5, bawa 6, 1 juta itu bisa bawa. Bisa itu, Mbah? Bisa. 1 juta kalau itu sekarang? Iya. Bisa. Misalnya ada orang udah bawa dari dalam rumah ya. Mbah. Dari dalam rumah itu dia udah baru uangnya itu masih utuh, dikareti bentel pakai kresek, terus diikat lagi pakai karet. Itu begitu dia keluar dari rumah sampai tujuan ternyata bisa hilang kok, Mas. Ah, oh, itu piye yang dikatakan Mbah Goib kan duit yo. Oh, bilang dhek wong nggo 10 juta yo. Wis ditaleni karet, dikresek, ditaleni meneh, dikresek. Kowe njimuk piye carane? Ayo, cedhekke ben aku ro Mbah Goib ngerti. Eh? Piye? Biasane kok. Eh, biasane ki piye? Toko dijual kan kuwi diplastiki lho. Ayo, tak takon. Piye? Ya kan nek modal suwek isa. Oh, anggere ana sing bolong iki iso gedudut. Iso. Ning nek rapet ora? Ora. Dadi mbok kresekan kuwi rapet, nek ketep ana sing bolong. Iso tak jikuk. Oh, ini nek ra iso, nek ra bolong? Ora iso. Oh, ngono kuwi. Oh. Oh, gitu, Mbah, ternyata, Mbah. Iya, cara kerjanya kayak gitu. Tapi mesti kreseke bolong kok ya. Bolong. Ya, berarti namanya kresek itu mau ditaleni mau tetap ada angin. Angin masuk karena ana angin sing mlebu iku ya. Heeh. Wah, kesenenganmu ya apa? Gitu. Kesenenganmu nek wis kowe kerjane ben esuk apa bengi? Aku bengi. Jam piro? Jam 09.00 munggah. Songo munggah, ora tau esuk. Ora. Lah nek esuk nandi? Dolan. Dolan, nek dolan sok njimuk duit ora? Ora. Oh, nek ora dikon pokok men ora. Ora. Ning teko dolan. Heeh. Ane ora sok dicekel apa kowe? Apa gendruwo apa sok tak tau dicekel lho gendruwo? Ora, wong asline guyon. Oh, dadi guyon Wis guyon. tau kowe pas njipuk duit ya didelok karo wong sing pinter sing iso. Ah, kuwi sing tanyan Mbah, kok iki. Tau. Tau yo kowe mlayu apa wani? Wani. Berarti kowe wani ro aku. Wani karo kae Mbah Goib. Ora. Ah ngopo? Kuwi kok wedi didelokke, kok wedi karo Mbah Goib ngopo? Sing diwedeni Mbah Goib apa ben ngerti. Teko cerita ora apa-apa, ora wani disendelik Mbah Goib. Ora wani. Ayo apa? Alasane ora wani karo Mbah Goib ngopo? Tentara langit tok ya. Ngerti tentara langit. Wani wedi. Ah, ya mbok dicedheki, mbok men wedi apa? Ah, Wegah? mek wis wedi ya wedi. Oh, nek wedi wedi, nek wani wani. Heeh. Oh, prinsipe ngono, dadi wong iki nek wedi-wedi Wani. wani-wani. Apik berarti prinsipe ya. Heeh. Nek mlayu piye kowe? Mabur apa teko piye? Ya mlayu. Oh, mlayu? Oh, teko mlayu ngono. Kalau ini ya tetep Ya coba tanya, Mbah, ditanya dia dia nganu tuh, Mbah. Mungkin ada lagi, Mbah. Mungkin ada sesuatu apa, Mbah? Mungkin kalau di zaman sekarang itu ya cuma kelemahannya cewek bengok-bengok sama bawang. Nah, itu. Kowe kok ngapusi karo aku munine mrica karo bawang kok Mbah Goib bawang rodine bengkle. Amerika ya iso. Oh, iso. Iso. Ah, ngene wis ana ngono jimuk, kowe sing tak cekel sik lho. Ya. Entekke ya. Ya. Ya, Mbah, monggo, Mbah. Mungkin ada lagi. Pemirsa, inilah inilah zaman sekarang, pemirsa. Juraganmu kuwi, kowe nek nang omahe juraganmu. Sekarang itu ada Selain juga kowe kelemahan dolan, kalau yang selain kowe mangan dia apa? Nggak berani mengambil uang di masyarakat, tapi yang jelas dia kalau di bank ataupun di Ngopo? ATM dan tempat yang ada bentengnya, Turu. karena Ah, bengi. Dia itu sering banyak zikir, dia nggak berani masuk, jam pemirsa turu, Nusantara pecinta jam dolan, petualang dolan. Bocah Ngono. Sejati. Oh, ayo memang istilahnya itu memang ibaratnya ya sama-sama saja, yang namanya tuyul tetap pencuri, Mas. Oh, tetap nyolong yo. Nyolong. Kok Ada? seneng kowe dadi nyolong? Ah, kuwi apa? Janjane nek kaya bangsa kuwe tuyul kuwi ana pemimpine sing paling gede, paling nomor siji, ana apa ora to? Ana ora? Ning bangsamu. Oh, iya, sapa? Hah? Kowe kepengin apa to? Eh? Sapa-sapa? Pemimpinmu sapa ki, Mbah Goib tanya. Dididekno, sapa sing pemimpinmu, rajamu ki sapa? Ora apa-apa kowe lantane dikandhake. Engko sing tanggung jawab Mbah Goib, teko cerita. Nek masalah dukun-dukun wis Ben Mbah keri. Goib, apa? Aku dudu ngerti dukun. Eh? Mati dukun ket mau. Jadi aku ora wani ngomong. Oh, ket mau kan didelok yo, pemirsa. Dia nggak mau cerita mengkuak sesuatu hal siapakah rajanya dia karena dia dilihat dukun dari tadi. Oh, dukun ini sapa? Dukun ngendi? Ana ndi? Igel ya. Oh, ya sing kuwi, sing ngopeni Sing nggon ngopeni gunung. kuwi karo kanca-kancamu kuwi. Heeh. Kuwi deloki terus. Nek ning Ngawasi. kono kuwi ibaratnya ning kono iki kowe turune kaya ning jero kaya gua apa kaya omah apa-apa? Ning jero gua, ning jero omah. Ning jero gua. Ah, nek kowe rung ono sing duwe, kowe nang kono mangane opo? Hmm? Ora mangan. Eh? Gak isa sake. Sak-sake karo sapa lek ngene? Karo dukun. Ya harus dukune. Oh, tetep dukune tanggung jawab ya lek kowe ngeleh ya. Heeh. Oh. Nah, dukune sing nyok dodol-dodol tuyul kuwi, sing cok dodol ngedol-ngedol kowe kuwi wonge cirine nganggo piye? Blangkonan, blangkonan, terus Rambut gondrong. Oh, Wis tuwa, aku pikir wis kok enom. aku. Ora. Isih enom apa tuwa? Ya ngomong ora tua banget. Oh, brengosen apa ora? Jenggotan. Oh, jenggoten brengose dikethok. Oh. Jenggoten. Oh. Rame ya berarti ya. Nang kono. Akeh sing rono ya. Sing rono biasane apa? Wong-wong Jawa-Jawa kene apa? Ono-ono selain kuwi wong Cina barang ono ora? Ya ono. Wong Cina ya ono. Oke. Akeh. Nek wong Jawa akeh ndi? Eh, wong Jawa Nek Cina ning ono. ono. Kuwi mergo ngopo nek Cina sok rono njaluk piro? Nek tuku sok piro? Nggak ngerti aku. Ora ngerti. Apa ora paling gedhekke? Wong aku ning jero gua. Oh. Ane jare kowe wis melu wong. Kalau ada orang yang beli, Ya kan, dia orang itu minta apa ini itu Oh, ya, nggak minta tahu. tuyul yang kayak zaman sekarang ini ya, kemungkinan dia terus nego sama dukunnya. Berarti rata-rata nang gunung tuyul kuwi piro sing nek jipuk? Paling sithik, 500.000. Paling gede. Juta pinjol gede. Ah, ya 1 juta punjul sithik piro dikeki ngerti. 1.500.000. Ah, aku muni 1.200.000 salah. 1.500.000 yo. Oh, gitu, Pak, ternyata. Iya. Mungkin masih ada yang perlu ditanyakan, Mbak. Ya kalau tuyul yang tuyul zaman sekarang itu kelemahannya itu dan dia nggak pernah mandi. Nggak pernah mandi. Iya, sama air itu juga takut. Oh, gitu. Iya. Berarti kalau dia menyeberang sungai itu sudah nggak berani. Ya nggak berani kalau nyebrang sungai. Oh. Makanya dia selalu dibarengi sama yang punya. Oh, gitu, Istilahnya Mbak. kayak dituntun tempat, Ngono ya? tempat jalan yang mau Yang dikatakan Mbak Khoi benar. dituju itu sasaran sasaran Oh, gitu. rumah yang mau diambil itu Ah, nek ora tau aja diajak jadi itu. bambu. Juragan Enggak, mok, tetap tetap bau wangi. Oh, wangi ya? Iya, wanginya Oh, kan wangi kayak apa ya? Kayak kadang kayak kayak bubuk bayi. Oh, iya, gitu ya? Iya. Oh. Ah, kowe nek melu juraganmu sok pirang tahun, juraganmu piye susuke? Perjanjiannya ku 5 tahun. 5 tahun. Ha ning kok nek kuwi isih urip juraganmu rono meneh. Njaluk ro kowe meneh. Apa beda? Minta Beda. Sama dukunnya. Oh, minta sampean Iya, kan dikasih ada masa beda. Kontraknya Oh. udah habis ya dia istilahnya maharnya beli lagi. Oh. Nanti dikasihkan lagi. Jadi cuma jarak 5 tahun gitu ya, Iya, Pak? Kalau tuyul zaman dulu itu tuyulnya hilang atau ditangkap oleh Oh, seseorang dia sakit. Paranormal, mungkin dia sakit. Tapi kalau tuyul zaman sekarang ini tuyulnya dibawa atau ditangkap sama Gitu ya, Pak? Orang paranormal atau orang pinter, dia nggak mencari. Dia yang beli tuyul itu datang lagi ke dukunnya, "Mbah, tuyul anaknya aku hilang. Saya beli lagi," gitu. Lah, berarti udah cukup nih, Pak, Insya Allah untuk udah menguak cukup. Ya, masalah untuk tuyul masalah zaman tuyul, ya. dulu. Ah, monggo, Pak, mungkin bisa Katanya disadarkan. Tuyul zaman dulu sama tuyul zaman sekarang Ah, itu gitu ya. Sangat berbeda jauh dan kenapa kadang walaupun udah dikasih ini kasih itu tempat uang kok bisa hilang, ya itu karena tuyul zaman sekarang, zaman dulu itu lain. Ya, gitu ya. Iya, sekarang zaman sudah modern, Mas. Jadi yang namanya apapun, yang namanya ilmu goib atau apapun itu tetap ya bisa sesuai menyesuaikan dengan kondisi zaman kita sekarang ini juga. Ya, Mbak. Ya, Terima kasih atas mungkin informasinya kalau ini, Mbak. bagi saya, Iya, Mbak. kita kalau bisa ya mencari uang itu dengan cari yang halal. Jangan melalui menggunakan kayak ilmu-ilmu kayak Itu tuyul, pesugihan kayak gini ya. ibaratnya kayak Maksudnya pesugihan ya? Iya. Kita tetap selalu kepada Kita berpegang pada meminta Allah. Ya hidup mati seseorang dan jodoh atau apapun rezeki itu Mbak. Semua itu sudah diatur oleh Allah Oh, gitu Subhanahu ya, wa Mbak. Ta'ala. Ya. Jadi kita nggak usah serakah Gitu ya. Dengan mengingu atau memilih, Memelihara tadi ya. Memelihara tuyul atau beli tuyul. Nah, itu kan malah meresahkan masyarakat yang lainnya. Ya, tapi kan dalam penalaran kalau dia butuh, Mbak, orang itu pasti namanya ininya, orang. tapi Nah, dia salah jalan dan tersesat ke jalan yang nggak benar. Iya, Dia nggak sifatnya mau. Kan hanya di dunia aja. Ya kebahagiaan kita hanya mencari di dunia, ya dapatnya hanya di Di dunia, dunia, Mas. di akhirat, Tapi kalau wallahu kita, a'lam ya, Pak. kalau kita mencari kebahagiaan atau apapun itu, kita itu mencari akhiratnya, nanti dunianya itu akan diberi oleh Allah. Oh gitu ya, Pak. Ya udah, Iya. mungkin cukup, Pak. Mungkin sadarkan dulu. Ya, betul. Ya, monggo, Pak. Nanti kita Ya pemirsa, saya kembalikan. Nanti mediator kalau kita, kelamaan yang punya ndak mencari. Oh, iya. Ya. Pemirsa Balik. sahabat Balik. Nusantara, petualang bocah goib sejati, mediator kita sudah disadarkan sama Mbah Goib dan kita sudah banyak mendapat pelajaran, pemirsa Nusantara. Dan nanti apa kita akan tanya kepada Mbah Goib, kita akan mengerti bagaimana sebenarnya hidup itu seperti apa. Udah, Mas, mungkin langsung di, monggo, Mas. Berdiri, Mas. Monggo, monggo, monggo. Bro, monggo, bro. Alhamdulillahirabbil alamin, Mbah, untuk malam ini kita bisa mengerti atau menguak masalah tuyul dulu dan zaman sekarang dan kesannya itu kita harus bagaimana. Ya kesannya ya kita yang namanya rezeki itu Allah sudah mengatur. Iya, Pak. Hidup mati manusia, rezeki apapun yang Allah itu memberikan kita manusia itu hidup. Pasti Allah itu akan memberikan kita apa yang dibutuhkan manusia. Gitu ya. Iya. Janganlah kalau kita mengingu pesugihan atau Memelihara itu ya. Memelihara kayak gitu itu nanti malah kita cuma bahagia bisa jaya di dunia. Tapi akhiratnya walau walau. Wallahu a'lam. Tapi ya jelas kita sudah termasuk orang yang menyekutukan Allah. Oh gitu ya. Intinya Iya. di situ. Intinya kan tidak percaya kepada Allah. Gitu ya, Pak? Intinya malah percaya pada jin. Bangsa makhluk. Oh gitu. Ya, hati-hatilah yang namanya setan, iblis, jin itu adalah menyesatkan manusia dengan halus sehalus-halusnya. Kita harus tetap memperkuat hati kita, keimanan kita tetap selalu teringat pada Allah Subhanahu wa Taala. Kita tetap meminta apapun kepada Allah Subhanahu wa Taala. Janganlah kita itu meminta kepada sesuatu yang gaib. Oh, gitu ya, Mas. Dalam arti jin atau iblis atau setan. Dan terima kasih kan ini bisa bisa untuk sahabat-sahabat Nusantara sebenarnya tetap kita berpegang kepada Allah. Mungkin sudah cukup, Pak. Insya Allah sudah cukup. Oh ya. Itu aja, Mas. Pemirsa dan sahabat Senusantara, sahabat goib sejati, petualang bocah goib, malam ini kita sudah menguak daripada duduk zaman dulu dan zaman sekarang yang sudah diuraikan semua sama narasumber kita yang tercinta, Mbah Goib, yang selalu menemani di Petualang Bocah Goib, dan kita sudah mendapatkan sesuatu apa yang telah diberikan pada Mbah Goib dan mungkin sudah cukup ya, Mbah? Insya Allah. Ya, pemirsa atau sahabat Nusantara, untuk penelusuran soal tuyul kita sudah selesai dan kita mau pamit dan jumpa di lain waktu ya, Mbah Goib. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam goib sejati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jakati.